bingung aku kadang kita tuh dicocok-cocokkan gitu loh. Lah iya. Mantek loro kabeh dicocok-cocokkan gitu. Aku wis loro. Kadang tambahin. Maksudnya kita itu dipatok-patokkan gitu loh, Mas. Iya, patok kuburan. Iya, tak aku baca omong awangnya ngono ta kuwi. Ini loh kita itu sama netizen itu dijodoh-jodohkan gitu loh. Kan jadi apa risih gimana gitu loh, Mas. Padahal kan iya. hubungan kita berdua itu sebatas adik dan emas gitu loh. Sedangkan ya, aku kan juga udah punya pacar, Mas Akbar juga udah punya pacar, ya kan, Mas? Ya. Rene, Mbok. Yo, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah. Wala hamla wala quwata illa billah amma ba'du. Nduk anakku sing ayu dhewe limbuk. Ana dawuhmu apa yang nimbali karo anakmu maku? Leren sawetara kanggo unjal ambekan ya, Nok. Iya, Wiwit sore kenceng, jer nyatane ya awake dhewe
ngestu padha dawuh pangandikane Sohibul Hajat. Request lakon Banjaran Antasena. Iya, ya sak bisa-bisa sak gaduking manah sakadaring lampah ya nok. Iya ngestokke dawuh. Sing baku perkara lakon mengko ditutuke sak rampunge limbukan nanging awake dhewe atur ora ketang sepatah dua patah kata. Apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ana ing kene. Ngono ya, Mak. Iya. Ora lali ingkang angka sepisan awake dhewe aku Kang Sarto anakku Limbuk. Ngucapake rasa puja lan puji syukur kang jero. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widimasa. Nggih. Sing wis malembarake keberkahan Kang Sarto kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga bengi iki aku karo kowe bisa manunggal Kang Sarto tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Iya. Lah banjur piye? Bengi iki adicarane apa dalam rangkaian acara apa, Mak? Ki ngene, Nok. Iki lain daripada yang lain. Ngono. Lain daripada yang lain. Becik pentase, becik kanca-kanca dan lain sebagainya. Tak titeni kekno. Mbok titeni piye? Tak titeni wit biyen. Kanca-kanca nek sambatan manah apik. Iya. Lah ya. Iya. Acarane apa? Acarane tasakuran pernikahan. Weh ngono. Sing dimantenke tidak lain dan tidak bukan. Pepundhenku ingkang winengku kinurmatan yang terhormat yang termulia Kang Mas Rizal Ferdiansyah. Wah iya. Iya. Pokoke kanca-kanca bengi iki kudu nyunggi-nyunggi Rizal sak dhuwur-dhuwure. Lah iya, wis entuk jodhone, wis ketemu jodhone. Iya. Dilarang turu dhisik pokoke. Ya. Iya. Karo sapa anune jodhone? Jodhone ya kuwi adikku wadon Mbak Citra Wahyu Agustina. Citra Wahyu Agustina. Mas Rizal kuwi putrane Bapak Jono Kang Sarto Ibu Damyatun sing asli saka kene. Ngono. Dusun Kedung Bulu. Desa Ngadibaya Kecamatan Rejoso Kadipaten Nganjuk. Ya. Jodhone piye? Jodhone ya kuwi Mbak Citra, putri saka Bapak Suwarno almarhum Kang Sarto, Ibu Anjaryati. Ngono. Mijil saka Wilangan. Wilangan. Ternyatane Astabrata nek ning Wilangan wis kaya latar. Mula Mas Rizal ya jodhone ning kono. Iya. Apa meneh kuwi isih adik kelase nek ora salah krungu mamaku. Ngono. Mbak Citra kuwi isih adik kelase jaman SMA mbiyen. Iya. Alhamdulillah akad nikah ya wis di apa kuwi laksanakake. Ya kuwi wis kagelar wingi. Ngono. Tanggal 29 Maret 2026 esuk ana ing kediaman mempelai wanita. Ngono. Iya. Banjur bengi iki pahargyan kari ngrupian kari nyeneng-nyenengke no. Ngono. Nyeneng-nyenengke keluarga besare Mas Rizal Kang Sarto Mbak Citra Kang Sarto. Nyenengke para warga masyarakat Kukuban Kedung Bulu Ngadibaya kene. Iya, ngaturke panuwun. Ya iki awake dhewe disambati dijaluki tulung cancut tumandang no. Ngono. Yen ora ngene awake dhewe ya ora roh omahe Mas Rizal sing ndi. Iya. Omahe Mas Ipan ning ndi. Iya. Ya Ngadibaya. Ngadibaya akeh no.
Mbak Auliawi yo Ngadiboyo, Mas Ipan Ngadiboyo. Iya. Sok Barijal genti Ipan sok. Iya. Iya. Wis ngaturke panuwun aku sing terima kasih. Iya, Rizal wis jan Rizal iki bengi iki beda dari yang lain pokoke. Oh iya. Beda karo bengi-bengi liyane no. Oh iya, Aku lungguh ning pondokan mau wis Rizal wis nemoni aku wis ngekeki rokok dan hil rong cepet yo wis jan kaya penanggap tenan. Lho iya. Lah ya yo ngene iki asodaqatu daful balak sedekah ngedone balak jal. Oh iya. Iya, matur nuwun. Heeh. Lah banjur sejatine ceritane piye larah-larahe piye. Mas Rizal kuwi diberitahukan kepada para penonton uga sing memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media, heeh. Mas Rizal kuwi anggota baku Sanggar Astabrata, anggota baku, heeh, pendemung baku no. Oh iya. Ora enek Mas Rizal kuwi kaya sayur tanpa garam. Mula bengi iki dhek dimuliakan jadi manten, mula iki ya garapane ora tewoke-oke garapan lawas. Wo, Mergo sing mumpuni dan menguasai kuwi ya mantene no. Oh iya, Luar biasa. Dadi anggota tetap penabuh baku nyekel demung. Iya, penabuh inti, heeh. Sejatine iki sekawit ki jane Mas Rizal ora ana apa kuwi rencana gelar wayang. Ngono, ora ana. Rencana awal ki jane nggur campur sarian. Ngono, heeh. Dadi nembusi dhewe, pengkibot ditembusi. Dan liya-liyane musik-musik ditembusi, sing balung penyaron dan lain sebagainya kuwi ditembusi. Akhire sumebar kabare. Pemusik diomongi, pembalung saron, tukang dembung diomongi. Lah terus kanca-kanca duweni inisiatif kok ora wayangan pisan. Ngono. Ya nek nyalang pemusik, penyaron dan lain sebagainya, nek dina kuwi tanggal kuwi akbar ora mlaku. Ya, nek mlaku, ayo malah ora apik. Dadi akhirnya diboyong sak wayang sak gamelane sak sound sisteme kabeh rene no. Ngono. Iya ya Mak ya ngono. Dadi inisiative kanca-kanca, kesadarane kanca-kanca. Oh iya, ya ngestokake dawuh. Akhire Mas Rizal sekeluarga kuwi memberanikan diri. Iya. Sak keluarga ya kuwi sak pepundenku Bapak Jono Kang Sarto Ibu Damyatun rawuh ana ing gubukku kono Mas Trip. Akhire rembug dadi awake dhewe sowan bengi iki. Iya, alhamdulillah. Iki hikmahe akeh dulur iki yo ngene iki no. Oh iya, Akeh dulur, akeh rejeki, Mergo rejeki iki ora mung diukur nganggo dhuwit ya ora no. Ora, Kanca akeh kuwi ya rejeki, diparingi kesehatan kuwi ya rejeki, Atine iso ayem tentrem kuwi ya rejeki, Akeh kenalane, akeh dulure, akeh kancane, Terus bengi iki kanca-kanca kompak mrene kabeh kuwi ya rejeki tumrape Mas Rizal sekeluarga. Ngono ya Mak. Rejeki kuwi dadi ora kena diukur nganggo dhuwit, ora kena. Ya, Urip kuwi sawang sinawang no. Oh iya. Iya ya Mak, ya. Urung mesti wong-wong sugih kae kok mesti atine ayem. Kuwi durung mesti sak paket, durung mesti sak gandeng. Iya, Urung mesti wong fakir, wong sing ekonomine dalam menengah ke bawah. Durung mesti kok pinaringan ati sing susah. Kuwi urung mesti urung sak gandenge, durung sak pakete. Ngono ya, Mak. Iya. Malah kala-kala ki wong sugih, omahe magrong-magrong tumpakane pirang-pirang, nek arep metu ki malah kuwatir atine was-was, nek arep mapan turu wae atine isih kepikiran, pikirane isih nglambrang tekan ndi-ndi. Yo sesuk sik nyambut gawe ketekuk ringkel. Yo sesuk iki piye nek dhuwitku dicolong wong. Ya, Ejak saiki nyawango wong-wong nyuwun sewu. Wong-wong sing
pikirane nyuwun sewu wong edan ngono bae. Heeh, wong edan. Wong edan kuwi ning emperan toko, heeh. Kemule ibarate koran, heeh. Lemeke ibarate kerdus, iya. Ngono ritake turu wis ngorok. Oh iya, kuwi nikmate pangeran ning kono kuwi. Iya. Dadi ora kena disawang disamaratakan. Mula ana tetembungan kaya biyung kandha mau ngarep sawang sinawang. Sawang sinawang pancen bener kaya mangkono no. Iya, iya ngestokake dawuh. Mula awake dhewe rene ora iso urun rembug apa-apa bakune aku Kang Sarta kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata mung bisa uyung-uyung anyeng kuyung nderek ndonga. Iya, ndongake karo pinanganten kekarone. Iya, Mas Rizal Ferdiansah, Kang Sarta, Mbak Citra Wahyu Agustina. Iya, anggone membangun bahtera rumah tangga. Iya. Ing tembe mburine muga-muga bisa anggayuh tetembungan sakinah mawaddah warahmah. Heeh. Lan enggak pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma. Heeh. Yen pinaringan putra-putra sing saleh, yen pinaringan putri-putri sing salehah. Heeh. Satemah momongan anak-anake Mas Rizal sok yen wis pinaringan, heeh. Dadya putra sing bisa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Amin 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 Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesambahanku ingkang tergulung marang aku. Ora ana daya rinangkul kajaba saking Allah kamula aku. Aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan tangan mung limang aku kanggo mrasta lan sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan tangan limang aku kanggo mrasta. Kenceng seru? Heeh. Hasbunallah wa ni'mal
barokah kersane ngalah. Awake dhewe bengi iki sowan komplit kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata yo nggur ninggal Mas Rizal kuwi tok. Iya, ternyatane yo sing duwe gawe, iya ngestokake dawuh. Kaya ngene kuwi jenenge kanca-kanca rumangsa andarbeni. Iya, rumangsa andarbeni maknane kuwi rumangsa Mas Rizal kuwi kanca nyambut gawe pendak wengi. Iya, mosok duwe gawe kok iso awake dhewe ora melu ewang-ewang. Iya, seniman awake dhewe iso ning ewangi ya kaya mangkene kuwi. Oh, ngono. Nalikane rencana pertama, iya. Rencana pertama Mas Rizal kuwi duwe gawe ya kuwi mantenan. Kuwi kok ora gelar wayang. Kuwi kanca-kanca akeh sing nesu lho. Oh iya, klebu sing ngenong. Iya. Sing ngenong. Apa tak abote wayangan? Aku bubuk kopi tak gawe dhewe. Oh iya. Iya, mula kuwi mau balik ning tetembungan rumangsa andarbeni. Wong ya sedulur kuwi tega larane ora tega karo patine. Iya, siarkan langsung mula iki awake dhewe sowan ana ning Ngadibaya. Mumpung yen ora kleru sasine isih Syawal. Ngaturake taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin yen awake dhewe anggone menghibur para warga masyarakat becik ana ing lokasi becik kang mapan ana ing live streaming. Ana ucapan sing kleru, ana tindak sapecak tembung sakecap sing ora meranani penggalih. Dalang Akbar mewakili Sanggar Seni Astabrata ngaturake diagung pangapura. Oh ngono ya, Mak. Iya. Linebura ing dina suci, linebura ing sasi Syawal. Iya ngestokake dawuh. Kaya sing tak kandhake ngarep. Mas Rizal dan keluarga besarnya nyuwun lakon. Lakone iki ya durung tau aku no. Iya. Banjaran Antasena. Iya, serial lahir nganti rabi. Iya, lahir nganti rabi. Heeh. Sajek dumblek yo lagi bengi iki no. Iya, Banjaran Antasena. Apa meneh ya kuwi bapake Mas Rizal, Pak Jono. Pak Jono ku ya penggemar minded nyang wayang kulit. Gawene ya nyusuli awake dhewe nyambut gawe. Iya. Gawene ya mirsani anggone awake dhewe gambleh pendak bengi ning ndi-ndi. Ya, anggone kanca-kanca nyambut gawe iki disusuli pancen kenyataane penggemar wayang. Mula njaluke lakon ya tenanan. Aku rung tau roh Mas Akbar gelar wayang lakon Banjaran Antasena. Iya, Mula mrica kecut sak uni-unine. Iya, Mak, ya ngestokake dawuh. Mbak Citra garwane Mas Rizal. Wah ya, adik kelas SMA, jodohe ngono kuwi lho, Nok. Oh iya. Aku malah krungu Mas Rizal karo Mbak Citra iku malah jaman SMA durung pacaran. Iya, ning jodoh kuwi ngono kuwi. Adoh kaya ngopo nek jenenge jodoh karantio medhot. Ibaratnya panggah di lakoni wis dadi takdire. Anggone judo. Adoh panggah judo. Cedhak nek ora judo. Iya. Kuwi ora kurang dalan Gusti Allah anggone misahne no. Ngono. Iya Mak, iya ngestokake dawuh. Mula iki wis judo. Mbak Citra wis katuju ning Mas Rizal wis katuju ning Mbak Citra. Mas Rizal, Mbak Citra, sakniki sampeyan wis bojo sah, baik secara agama maupun negara. Oh iya, Ning pandangan agama sing maune maksiat dadi nikmat. Oh iya, Sing maune maksiat dadi ngibadah. Oh ngono. Hebate Islam kuwi ngono kuwi no. Oh iya, Kula nikahaken Mas Rizal kalian Mbak Citra, seperangkat alat salat dengan uang tunai sekian dibayar kontan sah. Lah kuwi lak angger wis sah, kuwi Mbak Citra dienggo sak dobole tak omongke. Karo Mas Rizal,
selawase. Iya. Jajal nek ning nggon komplek lokalisasi dadak bayar. Oh iya. Angger cethuk bayar. Heeh. Ning Islam diaturno. Oh iya. Kudu bayar dadak bayar. Wis dosa bayar pisan. Oh iya. Lah iya, heeh. Ganteng kaya ngopo? Heeh, nek ora sugih dhuwit engko mesti ning kono ya ninggal jam tangan apa piye no? Oh ya, Sewalike ya ngono, wis to tuwek kaya sing gambang. Heeh. Pamane. Wiwi enek apa ora, Dik? Wiwi nembe nampa tamu, Mbah. Cek suwi apa ora nembe mawon mlebet ya wis karo kowe nek no Lah kuwi nek sugih dhuwit bah nek ngladeni kaya kitiran tak omongi. Ngono kuwi wis dosa dadak bayar. Ayo, mula Islam mengaturno. Wah, hebat. Iya, sah secara agama maupun negara. Wah iya, menyelam sambil minum air, gegojekan monosuka kang sarta ngaturake tetembangan. Wah iya, aku arep ya kuwi nyuwun dana swara. Ya. Saka luwih dhisik saka sing pakaiane merah meruna no. Wah iya, Mas Heru Linanta. Ayo, penggerong Fardu Ain Astabrata. Wah ya. Wah jan sandangane ya dipiyorke. Wong ngene dulure dhewe ning kanca nyambut gawe. Wah, beskape abang jarike abang ya. Dan luar biasa. Iki aku kepengin kanggomu kok dimah ngaturke aja lamis no. Oh iya, aja lamis. Nganggo bawa kersane Mas Heru Linanta kang berkahi. Ngono Monggo Mas Heru. Yen kowe nang Penontone wah luar biasa senajan mau sore sadurunge wayangan pinaringan udan lewat ning tidak mengurangi semangat wabil khusus ibu-ibu no. Wah ya wah lagi metu ka pondokan leh nyambut kowe nyambut maling. Dadak digetak kuwi saking apresiasine karo awake dhewe. Nganti jundil aku. Ayo ora apa-apa semangat. Lajeng Mas. Becek halu wong prasaja Ajeng mung aja kena kinarya pepiling. Wong yen wis membangun bahtera rumah tangga apa meneh wis sah. Aja lelamisan. Lair kang sarta batine kudu padha. Nek ireng kandha ireng, nek putih kandha putih no. Transparan. Iya. Ajeng yen kowe senang lamis gampang kena ing bener
tumrap ing sarabungan mbok aja sanang lamis. Aja lamis ki engko ben sing ngaturke Mbak Yovika. Oh iya, karo berdiri pelan-pelan. Ditelaske sik. Bawane. Maka Mas. Sanang lamis padha karo sanang citra. Ya, yo buka celuk. Karep ben digawake kelawan Mbak Yovika. Aja lamis. Karo berdiri pelan-pelan. Atur sugata mring para pamirsa. Maka Pak. Matur nuwun Mbak Yovika, sampun ngaturaken tetembangan nuwun inggih menika aja lamis. Iya, Iki menyelam sambil minum air. Akeh layang sing tumiba ana ing pangkon. Ngono. Kudu diwaca, apa meneh iki ya akeh salam-salam kang sarta request, pamundutan sing lumantar WhatsApp no. Pesan masuk. Iya diwaca karo mlaku. Alon-alon maton kelakon, sareh-sareh waton pikoleh. Ya, sapa wae iki sik diwaca ya, Nok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Punika dipun monitor langsung saking Magetan, nyimak lewat YouTube Asta Brata Media. Oh ya, saka Pak Sun Krik Magetan. Ngono. Ya ana meneh Nok. Oh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Den Bagus. Sehat sukses selalu menawi dipun paringi nyuwun langgam kadung tresna. Kagem sedaya pamirsa ingkang hanenggani lumantar Asta Brata Media. Matur nuwun saking kula Bapak Lasiman. Wah. Iya. Hadir Pak Sunardi ya hadir. Ngono. Iki ana meneh. Nggih, taruh situ aja. Ya. Iki ana meneh. Sugeng dalu Mas Akbar. Kula Pak Jono, bapake temanten. Udah lah iki. Ndadak kirim layang mbok ndang Rijal kon WA. Ya. Kula badhe nyuwun lagon Setya Tuhu dipun bawani Nyidam Sari langgam kangen irama kalih Jaipong. Wadah. Matur nuwun Mas Akbar. Wo ngono. Ayo. Langgam kangen irama loro Jaipong. Sing joget Rijal. Ora usah. Wong ra duwe omong kok kon joget ya. Lah iya. Ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Akbar taqabbalallahu minna wa minkum. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin. Nyuwun lagu Samudraning Tresna.
saking keluarga besar FMA. Nah. Yang memonitor lumantar live streaming Asta Brata Media. Salam sehat, solid, paseduluran. Wih ya, saka pembina FMA sing selalu memonitor awake dhewe, anggone awake dhewe mayang ben bengi nok. Matur suwun, matur suwun. Ya heeh. Dipinangkane siji, mbaka siji ya nok. Ngono Godhong tela wae bisa gawe lega, kenapa manungsa samane manungsa ora bisa gawe lega? Ya iki sinden ya. Wah. Luar biasa jentrek-jentrek mau keterak udan. Ya. Mula apa kuwi terpale apa karpete iki diganti ya. Nek ora diganti calone sewengi sindene masuk angin. Lah ya, heeh. Ora apa-apa udane nggur liwat, ngenakne manten. Oh ya. Ya. Ya, sing suwi ra petuk, Sapa? Mbak Seline. Oh iya, suwi ora petuk rumangsaku kok. Iya, heeh. Akeh sing suwi ra petuk. Mbak Aul ya suwi ra petuk. Iya, kuwi yo lamaran kok wisan. Wah ya, heeh. Angger wis pasang story, upload ning medsos karo drijine dingenekne iki. Ya. Kuwi wis lamaran. Lah iya wis ana sing mengku. Heeh, Mbak Seli sih. Ya. Iki asline iki Mojokerto apa Pasuruan to? Oh, Pasuruan. Ha iya. Ning iki mau budale saka Batu Malang. Iya, iki wis duwe calon. Iya. Iya, anu sih katuran berdiri Mbak Seli. Heeh, suara petuk kangen-kangenan no. Iya, heeh. Monggo Mbak Seli, sepoti cah. Yo. Hey. Polahe kaya ngono lho, Nok. Ya, wis ndane nek wis rabi dah. Ya. Napa Mas lek pun rabi? Ya, kuwi anu pacarmu piye esuk nasibe nek omah-omah polahmu kaya ngono. Kuwi esuk nek dadi manten apa ya polahmu ngono kuwi nek karo bojomu. Ya ngono iku garai sehat lho, Mas. Garai sehat nggih. Sing lemu garekne cepet diet. Ya apa sama niki? Luwama tidak jumpa kalih jenengan, Mbak. Luwama saestu Mas Akbar. Jenengan pripun pawartosipun Mas Akbar? Alhamdulillah pinaringan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Kok rupane jenengan saking wulan nggih niki wangsel saking wulan nggih. Pripun? Wangsel saking wulon. Wulan niku pundi? Saking Mekah. Nggih, alhamdulillah, Mbak. Wis pokoke yo mayang yo ngibadah yo nyambut gawe yo ngibadah. Ngoten nggih. Ngono nggih. Pripun napa kesan-kesane ten mriku niku pripun? Kula kepengin diceritani ngoten niku lho Mas Akbar. Kula niku teng mriku sing kula dongakne sinten kejaba mung kanca-kanca Astabrata. Lho. Rupane ngene iki. Arek-arek ngene iki. Nggih, kula umroh niku ora enek sing tak dongakne kejaba mung kanca-kanca Astabrata. Kula sebut pergundul. Bergundul. Nggih. Salah satu dungane napa niku? Salah satu. Suwi nganti diteraki wong Mesir bareng suwi ora. Mergo saking kula sebutne siji-siji. Ngoten nggih. Tapi jenengan ten mriku mboten kalah dukur. Nggih kalah dhuwur. Kalah dukur. Padahal kula niku teng Indonesia ibaratnya wis klebu Dukur. dhuwur. Nggih. Ning mriko ya wis kalah karo wong-wong nika. Ngoten. Nggih. Tapi Mas yang jenengan kecepet-kecepet tetep donga nggih. Donga. Lah dongane niku napa mawon dongane? Contone umpamane dongane sinten? Jenengan sebut. Mas Heru. Loh, Mas Heru ya kula dongakne. Napa niku dongane? Semoga selalu bersinar. Amin. Niku yang bersinar. Definisi yang bersinar itu apanya Mas Akbar? Loh ya pamornya. Dalam menghibur yaitu para penggemar seni dan budaya. Ngoten nggih. Niku lek Mas Heru. Mas Heru. Umpami
Mas Victor. Lah, Mas Victor niki to, mun niki nggih kula dongane malah kula dhisikne niku. Lho, paling dhisik. Nggih khususon Ilaruhi Victor. Ora ding, maksudnya khususon Victor. Khususon Ilaruhi Mas tak wis Victor. mudar. Nah. Ilaruhi Victor. Kok khususon Victor. Heeh, dungane napa? Muga-muga tambah dhuwur. Amin. Dhuwur rezekine. Amin. Dhuwur cita-citane, dhuwur gegayuhane bisa kaleksanan. Amin. Ngoten lho Mas Victor dungane tambah dhuwur. Apik kok donga ora enek sing donga elek mboten enten. Ngoten nggih. Lek damel kanca-kanca sinden. Lho kanca sinden upamane sinten? Umpamane Mbak Sri pun. Lho Mbak Sri semoga pernikahannya dilancarkan oleh Tuhan. Amin. Gue Pokoke aja. dungane jenengan api-api nggih Mas. Apik niku. Kula niku. Sampeyan iki durung anu lho, sawal kurang minal aidin wal faidinan kali kula. Kok tak salah wonten mriku mboten apa-apa. Tidak apa-apa bebas. Saya nggih Mbak Sinta. walaupun sampean sudah punya calon, hukum panggung itu kalau di panggung itu punya umum. Ngono. Dan luar biasa. Mbak Seli, siapa tuh nama lengkap sampeyan itu? Marcelia Tristanti Mas Akbar. Ya, Marcelia Tristanti. Nggih leres Mas. Bisa pulai kaya ngono ki sampeyan iki jane nurun sapa? Bapak ibuke apa ya seniman apa ya sinden apa ya yoga bapake? Nggih sanes lho asline Mas Akbar. Oh, bukan nggih. Sanes. Lah kok iso ketitisan kesusupan gitu. Iso dadi sinden sing polahe gegilani ngoten niku. Napa polahe napa niku mau? Gegilani maksudnya menakjubkan. Oh menakjubkan. Oh maknanya ngegilani niku menakjubkan. Gegilani niku menakjubkan. Ya Allah penonton kula ngegilani. Lah niku menakjub saking kagume mula gegilani. Ngoten nggih. Nah. Lah kula nggih mboten semerap lho. Kok nurun saking sinten? Heeh, roh-roh. Lah belajar pertama sinden itu dari siapa? Kula singen niku nderek ekskul karawitan ten SMP ngoten. Oh, terus Lah kok tertarik? tertarik kali dunia gamelan. Ngoten. Akhirnya kula sekolah ten SMK 12. Ketemu Mbak Esti niku. Oh, SMKI Surabaya. Jeleres. Terus kuliahnya jurusannya apa? Pendidikan seni tari dan musik. Oh, mula tarine egolane wah iso kengsere, gitu. Hebat luar biasa. Tari dan musik. Nggih, leres. Musik modern. Oh, musik Dan modern. mriko Ya? nggih. Jadi genre-genre musik itu di sana ya diajarkan. Nggih. Enggak satu genre saja ya? Mboten. Napa mangke lek pelajaran piano dhewe, biola dhewe ngoten. Maksudnya genrenya pop. Itu diajarkan apa enggak? Mboten. Namun Jazz. klasikan. Oh, lah, berarti nek genre-genre itu Nggih. sampean kudu belajar ning aku. Ngoten nggih. Iya, iya. Wah, lek niki tenjenengan ngeten niki belajare genrene napa mawon? Genre itu kan macam-macam toh. Nggih. Ada pop, Nggih, jazz, jazz. terus apa campur sari, Campursari. roncong, Nah. rock dan lain sebagainya. Nah. Sampeyan aja belajar rock kulite, ning kudu ngerti jerone. Ngoten. Iya. Lah, belajare ten Umpaman lho nang guru kula ibaratnya enggak. nyanyi pop, Nggih. genre pop. Aja to nggur nyanyi pop iso lancar, ning kudu ngerti jerone pop kuwi apa. jerone pop. Jerone Anjene pop. kula pikir-pikir kula nggih semerap kulite tok lho sih. Lah iya, terus umpamane nyanyi jazz. Nggih. Aja nggur ngerti kulite tok iso nyanyi jazz, ning kudu iso ngerti jerone jazz kuwi apa. jerone jazz. Terus nyanyi rock, Ah. aja mung ngerti kulite. Berarti semerap napane rock. Nah, lah niku kudu jerone, niku kula dereng paham nek jerone rock niku napa. Jerone. Rijal tekono mantene wis ro. Mas Rizal, jerone rock iku ana apane, Mas? Sik to, sampean bengoke ngono cah apa enek isian? Ngono. Mas Rizal wis ndek kamar. Alah, wong ana kancane ndek kene kok iso wis mlebu kamar sama iki Mas Rizal. Heran aku, wong kancane wis guyub ndek kene iki. Wis seneng-seneng ndek kene kok iso mlebu kamar kok cek kesusune sampean iki. Lho anu kok Mbak Seli. Apa? Ibaratipun niku wit wingi niku kesel. Oh, kesel. Pun akad sakniki ditanggapne wayang istirahat. Dadi Mas Rizal kali bojone nang kamar niku ibarate rangkulan dan lain sebagainya niku diiringi oleh kanca-kanca. Dadi iramane manut tempone gamelan. Ngono, umpamane lek tempone awak dhewe ki Nek alon-alon. Pas kanca-kanca nabuhe banter sampak ya sesek dlang enu senggu.
Wis kadung banter terus diayakne malah. Terus pripun? Anu sentruk. Kok yo dadak nganggo ayak jare Mas Rizal. Niku istirahat rupane yok napa kok manut tempo niku? Istirahat napa niku? Lho istirahat maksudnya umpamane rangkul-rangkulan niku Nggih. lho. Lah saya kan numplak rasa kangen. Nggih, oh. Dhewe tombo kesel lah. Tombo kesel. Ya, iki salam-salam sik. Anjir. Aku Suruh minal-minul lho karo aku. Oh, nggih dereng. Ya Allah, Mas. Kula nyuwun punten nggih Mas, nggih ngrati napa ini nggih Mas. Aku aman kuwi iki karo calone kok niki wae. Dadi ambak saliman ngene iki mboten curiga. Tapi lek calone jenengan aman nggih? Lho, dereng kula dereng ketemu. Berarti aman nggih lek Aman. jenengan. Kula kanan kiri oke kok. Oh, kanan kiri. Nggih maksudnya itu masih fokus untuk mengejar karir. Oh. Gen Z, ancene jenengan niku Gen Z nggih Mas. Nggih, Gen Z ya kalo ya Gen Z apa gen apa lah. Gendeng. Gen gendeng. Niki mosok Mas Rizal wis babuk. Pun babuk. Monggo Mas Rizal Enak kalian toh? Mbak Citra niki pun. Ada kok ayo di Rene ngancani Rene. Karo sing cewek nek jek bangun. Kula niku mau semerap Mbak Citra nggih namung sak klebatan tok. Mbak Citra. Nggih ya. Mbak Citra namung sak klebatan kula kepengin semerap sing temenan. Ayo sini Mas Rizal, ini mumpung didokumentasikan. Jadi so ambak wis duwe putrane wis gede iki lho acara rabine bapakmu biyen. Wah. Ki Mas Akbar biyen jejek Joko. Kok iso buka kartu AC kancane lho Mas Victor iki ya oprek. Ayo Mas Rizal semua tinggal duduk kudu munggah. Ayo. Wow. Ngono. Dipegangi mic. Wah. Belum capek, belum ngantuk. Ayo. Jane ya sampun. Aslinya dereng ngantuk tapi dingantuk-ngantuk nih. Digantuk-gantuk nih. Aduh, disapa atau kenalan. Lah, Jadi nggih. karo Mas Rizal kali Mbak Citra. Mbak Citra. Kula mau dereng salaman kalian jenengan lho Mas Rizal. Ucapan dulu selamat menempuh gitu. Nah, Mas Rizal, Mbak Citra, saya ucapkan selamat atas pernikahannya yang pertama nggih. Yo, pernikahan itu sepisan gue selawase. Oh no, berarti yang pertama dan terakhir nggih. Pertama niki, dan nggih? terakhir. Anjir. Ya. Doa saya yang pasti yang baik-baik loh Mas Rizal, Mbak Citra. Amin. Mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Sehat selalu, bahagia selalu. Wih jadi donga apa kemu jane. Foto Iku saking antusiasnya loh Mas. saking semangatnya ya. Tapi kok gak sama amini sih Mas? Amin. Amin. Nah, niki dulu adik kelas SMA. Adik kelas SMA. Selisih berapa tahun? 2 tahun. Wah, ya wis pas ngono kuwi. Ayo. Selisih 2 tahun. Selisih 2 tahun berarti Mbak Citra kelas 1, Mas Rizal kelas 3. Mas Rizal, Mas Dalang, kula nggih penasaran lho nggih. Niki lek kan jenengan biasanya kan ten mriko, lenggah ten mriko. Nabuh. Nabuh. Terus saat niki kok jadi pengantinya yang dirayakan pripun perasaane? Wah, ini nggih nabuh. Iya ta. Sik. Iki maksudnya Mboten maksudnya kula kan teng pingking kan nderek nabuh es batu ngoten maksudnya. Wow, nyiapne konsumsine teman-teman. Nah, Anu rewange niki wau ora dikira dadi
capek ya, capek. Iki kula urip wangi malih. Iya. Kula nembe semerem niki lho manten melok repot. Repot tenan niku suguh gupuh lungguh arwe ning kanca-kanca hebat tok. Sik iki pertanyaan jujur. Boleh dijawab Mas Rizal, boleh dijawab Mbak Citra. Monggo. Sing nyusok-nyusok nendang rabi sing lanang apa sing wedok? Sing wedok. Wah. Apa ya temenan Mbak Citra? Coba dijawab Jawablah pakai mic. dengan Heeh. mboten. Boten jarene. Lah itu pernyataan dari anu lho suami Anda lho. Ayo jawab dengan jujur dan lugas. Enggak apa-apa, mumpung disaksikan orang banyak loh Mbak Citra. Sampeyan sing jujur. Diinterogasi ngene Ibra suweneng. Kancane diwirang-wirangno suweneng. Anu Mas Rizal, nek kula mboten anu, jenengan ucapkan terima kasih buat konco-konco Astabrata. Nggih. Saderenge kula ngapunten ingkang kathah rencang-rencang. Kula matur suwun. Saged paring napa-napa namung nggih matur suwun mawon. Mangke nek kirang bensine tumbas kiambak-kiambak. Mboten niki wis pokoke ning kene niate jagong niate melok meramekan tiwas bar Mas Rizal manten kok nggur langsung turu ya to dihibur. Pokoke ning kene pokoke menghibur. Wis aku engko ora usah mbok salam templek bisyarah ora usah. Nggih. Transfer mawon. Tak tutup. Nggih, lah niki mau Mas Rizal sampun memberikan kata-katanya kepada teman-teman Astabrata nggih. Iya. Saat niki lek buat istri tercintanya. Iya. Penting loh itu. Iku sing penting. Itu baku itu. Iya. Aku isin. Ora apa-apa Mas. Kapan maneh? Coba dijajal. Musik romantis Mas. Ya, musik romantis. Mbak Citra boleh maju dikit menghadap Mas Rizal. Sampean ngadep Mbak Citra. Diatur. Wis bener kayak ngono mau. Ayo coba Mbak Citra agak maju. Oh, berdiri aja. Berdiri. Ayo. Gawe-gawe kancane itu. Enggak apa-apa. Permintaan spesial teman-temannya. Ayo. Kata-kata. Ayo. Ayo. Nah, Dibimbing Mbak Sally dibimbing. agak maju sedikit Mbak Citra. Sekarang berhadapan dengan dicekel-cek tangannya, rodok mepet didik. Agak maju lagi. Mas Rizal dipegang tangan istrinya. Ayo Mas Rizal dipegang tangan istrinya. Ampun aku ya. Iki jane salaman kok koyo ngono sih. Lho kok resmi men. Kok resmi men sih Mas. Jane piye saiki salaman sing bener. Dipegang. Anyar ta isi-isi. Oh, isi. Oh, iya. Enggak apa-apa wis tak ajari ini sebelah kiri. Enggak, jangan gitu. Nah, seperti itu dihadap mata istrinya. Nah, ditatap. Wes, saiki sampean ngomong, monggo. Musik romantis lanjut. Ayo, bebas Mas Rizal. Ibra gagu ae Ibra. Ucapan Sik, hop. Sampean iku sing romantis. Mosok ambek ngene iki salaman. Rodok maju didik. Rodok maju. Nah. Aku selawase pacaran atau romantis kok. Ora apa-apa, kapan maneh mumpung saiki hari pernikahan. Monggo lanjut. iki tok sepisan tok. Sepisan tok, Sepisan tok iki ora apa-apa. Iya, aku ngomong iki. Ucapan piye? Sembarang ucapan terima kasih, ucapan Apa, cinta. Nah. Apa makasih ya sudah menerima aku apa adanya selama ini upamane ngono lah. Nah. Barat kuwi nggo abang-abang lambe ning wong wedok sowen ngono. Kalau ning video-video kan sayang. Iya. Aku isin aku. Lho. Ayo maneh lanjut. Sayang. Love you. Ya, wis. Tepuk tangan. Tepuk tangan luar biasa singkat padat love you. Wah. Sebelum turun apa bernyanyi bersama Mbak Selino monggo. bertiga. Oh, boten. Oh, nggih. Oh, nggih, siap Oh, oke. ngoten, Oke, terima siap. kasih. Sing baku nggih. Alah. Mbak Citra, apa sih ngono iku? Payah. Alah ya Allah, Mas. Terima kasih banyak loh Mas Rizal. Siji alah ya Allah. Nyenengno kanca-kancane matur nuwun Mas Rizal. Aku seneng. sing nisar Mas Rizal, sing nisar.
Iya. Nggih, Luar alhamdulillah. biasa. Nggih, mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah nggih Mas Amin. Sabar. Dan Bahagia semoga selalu. aku sampean dan teman-teman Asta Brata yang lainnya yang belum menikah kesawapan dan iso lancar. Amin. Lah ngene-ngene iki wis ada tanda-tanda lho Mas Yo, Sabar. iya. Wonten Mbak Sri Pesek. Pesek niku sok Mei. Nah, Mbak Aulia. Mbak Ulia nggih pun lamaran. Agustus rencananya. Mbak wis to pokoke niki Rijal, sok Mei, Pesek. Wis sapa nek kanca-kanca ndang tahun iki pisan dientekne kabeh. Ya. Zin. Anu, ngaturne ya tetembangan ya. Nggih niku wau nggih wonten layang. Nah, saking Pak Sinten niku wau Pak Jo. Pak Sinten. Yang dari anu dulu, Oke. ini jadi yang dari Sokibul Hajat dari tuan rumah didahulukan ya. Anu apa ki Setya Tuhu kowe gara-gara nyidam sari apa langgam kangen. Langgam kangen iki pripun? Langgam kangen. Kangen sing. Ya apa? Oh, nonong ya. Oh iya, peteng sasi lafase Oh, kon niku. ku Apa duet to niku? Mboten. Duwen. Apa nyidam sari apa kangen? Manut. Monggo, ecane kangen apa nyidam sarina? Ayo, kanca-kanca. Tawarana kanca-kanca, iki tak kanca-kanca ning kene anu, apa itu membantu suksesnya acarane Mas Betul. Rizal. Tawarana kanca-kanca geleme kangen apa nyidam sari? Ayo. Mas Victor enake apa Mas Victor? Kok Pak Victor to kanca-kanca niku lho. Oh, kanca-kancae. Kanca-kanca arek-arek iki enake apa? Nyidam sarin apa kangen? Hah? Kangen. Kangen. Kangen Oke, ya nyidam sari engko bar iki. boleh. Ya. Anu tor bawanana tor. Ayo dibawani sik ben enak ya. Sembarang. Ayo tor, naik. Ora usah dadak disepoti. Heeh. Ya, wis jan gone senajan rumpek ora apa-apa. Victory nyepil ning ndi wae iso kok. Jan. Aku ya suwe gak kepethuk. Iki lho Mas Victor kok tambah ganteng ya sampean Mas. Pun tak dongakne kok tambah dhuwur. Ya. Sakmene ae Mas. Heeh. Dhuwur bingung. Dibawani ya Mas Victor. Aje Mas Akbar. Menika tetembanganipun kangen. Ya, Kangen, wis ha, iya. bawane Mardika sing penting sak rasa. Jal aku kok 50 ya. Oh iya. Ayo, mangga. Karena digandrung anu berdiri ta, Mbak? Oke, monggo. Mosok gandrung kok sama lungguh. Sama lu. Ngenyek. Ngece. Lu gue Aslinya aku gak ngece Mas, menghormati sampean. menghormati gendera, menghormati. Ya. Kangenku tanpa umpama. Apa ya tenan kangen karo aku Mas? Iya biasa. Oh, enggak ya. Jan kudu jelek kamare jar. Aku sawane kudu. Kok iso nyilih kamar. Nunut kamar. Yuk. Lanjut Mas. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Ning sebelah ndi Mas hatimu Mas? Nang kene lho. Oh, nang kene. Nah, Iki ibaratnya tok-tok men Mas Victor dadi Mas Rizal, heeh. Mbak Sally Citra. dadi Mbak Mbak Citra. Citra. Oke. Tak warai gitu. Ditekoni nama Mas Rizal bulan madu di mana? Ngono gitu ya. Mas Rizal, Iya, gimana? kita kan pengantin baru. Aku tuh juga pengen kayak yang lain, ada honeymoon gitu itu. Oh, Gimana kita kalau honeymoon? heeh. Kemana dong? Ya paling enggak kita ke pantai. Ke pantai. Ke pantai, ya melihat luasnya samudra. Dihiasi dengan karang-karang besar. Weh, ning pantai malah kelelep mudar. Nah, Jare entrane iki, ya Allah. Ya sing masuk akil ngono lho. Masuk akal. Akal. Wis dilih ta? Akil balik apa piye akil. Terus. Wes lawas sanggonku nunggu. Anu, Mbak Sally diseret rono. Kok diseret di maksudnya di Syaratnya apa black apa? Maksudnya ditonton, iki ditonton. Oh, di apa ya di di Syarat apa black ngono. iya. Ratak tak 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 tak. Terus yuk. Mung tansah
Leledo. Ate kaya ledek kethek ngene. Jadi kok kayak tanda bedes ngene iki sih, Mas. Yo Heran aku. gandeng yo biasa gandrung. Mosok Mas Rizal karo ceweke digandeng mosok ulane ngenang ngene ra. Oh, ora ya Rizal kalem ya. Kalem ora diomong. Kalem. Yo mbuh kok bar iki. Mana? Ngelingono rikala dina pungkur. Terus Sliramu nate ngendika bareng berdua. tresno lan hirtrusing batin. Ih lali kulineran. Kangen. Ki njaluk dijaepongne. Dadi kamu yang menjogeti. Oke. Mbak Seli yang menyanyi, kamu yang Aku yang menari. menggoyang. Oke. Boleh agak sini lagi dulu ya? Sini rodok jebar. Ya mangga kanca-kanca. Kangen dados celorot. Ya. Mangga. Yuk. Pitung sasi lawas sing nggonku ngenteni wong sliramu wong bagus kang ati ati rinawati nonton seta ipi jroning ati kang aku Katur Bapa Jana sakeluarga mugi saged dados jampi sayah lan dados karananing penggalih. Galuh. Aku
Terima kasih Mbak Seli dan Mas Victor. Boleh duduk kembali. Luar biasa. Sing bawani Mas Victor, sing nyanyi Mbak Seli jernyatane ya suwe ora ketemu. Lah iya, ngaturke pamundutan request saka bapake Mas Rizal, Pak Jono. Heeh.